Sugeng siang kanca-kanca. Dina iki ketemu meneh karo Bu Desti. Dina iki awake dhewe arep sinau watak tokoh wayang Punakawan. Punakawan sing paling tuwa yaiku Semar. Semar duwe jeneng asli Dewa Ismaya. Watake Semar yaiku jujur lan ora umum. Omahe Semar ana ing Karangkading. Semar duwe anak cacahe 3 yaiku Gareng, Petruk lan Bagong. Anake Semar sing nomer 1 jenenge Gareng. Gareng duwe jeneng liya yaiku Penyukilan. Gareng duwe watak pinter, omong lan lucu. Omahe Gareng ana ing Karang Penyukilan. Anak angkate Semar sing nomer 2 yaiku Petruk. Jeneng liyane Petruk yaiku Pecruk. Petruk duwe watak pinter, lucu lan kendel. Petruk omahe ana ing Karangkabolota. Anak angkate Semar sing nomer 3 yaiku Bagong. Bagong duwe jeneng liya Jamblohito. Watake Bagong yaiku lucu lan etok-etok bodho. Bagong omahe ana ing Klampis Ireng. Mau awake dhewe wis sinau babagan watak Punakawan. Nah, saiki Bu Desti takon ya. Tokoh Punakawan sing seneng etok-etok bodho sapa jenenge? Leres sanget. Bagong. Banjur sapa sing duwe watak jujur lan ora umuk? Leres sanget. Watake Semar. Menawa sing pinter omong lan lucu kuwi watake sapa? Leres sanget. Kuwi watake Gareng. Menawa sing kendel banjur lucu lan pinter watake sapa? Leres sanget, niku watake Petruk. Nah, saiki menawa Dewa Ismaya jenenge sapa? Leres sanget, kuwi jeneng liyane Semar. Banjur menawa jeneng liyane Petruk sapa ayo? Leres sanget, jenenge Pecruk. Saiki Bu Desti takon meneh. Karang Panyukilan iku omahe sapa? Leres sanget, kuwi omahe Gareng. Menawa Klampis Ireng omahe sapa hara? Leres banget, iku omahe Bagong. Kanca-kanca saiki wis padha ngerti kabeh menawa Punakawan duwe cerita. Nah, saiki Bu Desti pengen kanca-kanca gawe cerita babagan Punakawan banjur digawe karya. Nah, contone kaya Bu Desti kaya ngene iki ya. Iki tugase kanca-kanca. Bu Desti percaya kanca-kanca iso kabeh. Bu Desti tunggu tugase kanca-kanca nggih. Matur nuwun, sugeng siang.